Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi zamil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am kuntum syuhada'a id hadara yaqubal maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir, TNI Polri yang saya hormati, panitia pengajian wabil khusus Sohibul Hajat dalam rangka pengajian umum tasyakuran walimatul khitan Gema Ramadhani, putra dari Bapak Eri dan Bu Ani endi wonge. Desa Tapan Rame, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto. Saya tadi masuk, saya pikir Gang Sono. Niki Trawas napa Tretes? Bapak Ibu warga masyarakat Trawas rahimakumullah, beli kapas bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Hei orang Trawas yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Atas ridha Allah kita semuanya bisa hadir, walaupun mungkin kayaknya diawali dengan turunnya air hujan, betul Bapak? Tapi yakinlah hujan yang turun tadi menandakan bahwa Allah mengirim rahmatnya untuk kita. Tapi walaupun hujan ternyata tidak menghalangi niat baik kita. Maka saya selalu bilang, cinta itu seperti air hujan. Kamu bisa merasakannya, tapi kamu tidak bisa menghentikannya. Maka kalaulah tidak karena cinta, Pak Eri, saya hari ini capeknya minta ampun. Saya syuting dari jam 8, acara sahur untuk Ramadan. Tadi saya seharian syuting 6 episode, karena ngejar 30 episode baru dapat 10. Baru selesai maghrib. Saya diculik oleh Bupati Gresik, sahabat saya Mas Yani, untuk tausiah bersama Habib Syekh, baru meluncur ke sini. Nanti malam pulang, besok pagi syuting lagi 5 episode, malam pengajian 2 lokasi. Tapi mohon maaf, ngomong amplop oke tak ajar. Kan aku denger gitu. Sebenarnya apa sih kemudian yang melandasi semangat saya seperti itu? Kalau hanya sekedar uang, saya lebih gampang mencari uang tidak dengan pengajian. Saya banyak perusahaan yang nawari saya jadi komisaris. Duduk termenung, mangkat kantor sebulan sekali, saya dibayar ratusan juta. Tapi itu nggak menarik bagi saya. Apa yang menarik bagi saya? Yang menarik bagi saya begini, gang-gang sempit, basah-basahan, duduk apa adanya, tetapi ada cinta di dalamnya. Kayak malah keplak-keplakan gitu, ngopo. Sehingga saya meyakini, sampean mundur didik Pak, Pak Kapolsek agak mundur dikit. Mohon izin Tundan, karena mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu ya.
Izinkan saya memberikan semangat untuk kayak anak-anak kita ini Gema Ramadhani. Ini lahirnya bulan Ramadan berarti. Berarti ini menjelang hari kelahiran dia. Saya selalu pesan kalau mau masuk bulan Ramadan tolong jangan lakukan dua hal. Satu, mendoakan orang mati, nggak boleh. Bolehnya mendoakan orang yang sudah mati. Loh, kalau mendoakan orang mati nggak boleh, mati gue nggak boleh. Tapi mendoakan orang yang sudah mati. Kalau mendoakan orang mati nggak boleh. Kemudian yang kedua, jangan lakukan orang ziarah di kubur, nggak boleh. Yang boleh ziarah kubur. Kalau orang ziarah di kubur nggak boleh. Kayak kemarin malam tahun baru saya membuat fatwa. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Bisa jeblok matamu ada. Lah ya tadi, ini fatwa yang paling ngambil. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Jangankan di mata ulama, mau kemarin di Kesambon Malang saja jeblok omai ambiar kok. Mana di mata ulama. Saya itu punya fatwa aneh Pak Kapolsek. Kayak 17 Agustus saya punya fatwa baru. Panjat pinang itu hukumnya haram. Karena yang benar bukan panjat pinang tapi pinang panjat. Yang benar dipinang dulu baru dipanjat. Kayak bisa ini biasanya penentuan bulan Ramadan menggunakan apa Bu? Menggunakan ru'yatul hilal, melihat bulan. Maka saya usul sama Menteri Agama, seharusnya yang mimpin sidang itu bukan Menteri Agama, tapi ibu-ibu. Karena yang tahu datangnya bulan adalah ibu-ibu. Saya bengi, saya kentir. Nah, Bapak Ibu, saya itu sering ditanya begini sama anak istri saya, sama santri-santri, sama jamaah. Gus Miftah itu apa nggak capek? Oh capek pakai banget. Saya itu punya ajudan banyak Pak. Saya punya ajudan itu Brimob 2, Kopassus 1. Belum lagi anak-anak manajemen. Itu kalau saya syuting mereka semuanya tidur. Di mobil itu yang tidur bukan saya, tapi pengawal-pengawal saya itu tidur. Iki mergo ngantuk, apa mergo kakean badok. Karena anak-anak itu pinter itu. Kalau saya ngaji mereka ke ruang transit. Lah itu loh. Padahal saya itu jarang makan. Saya itu jarang makan di tempat pengajian. Kenapa? Bukan karena saya nggak doyan. Oh saya sangat doyan. Satu, saya itu kalau masuk ke ruang transit yang jadi bukan makan. Tapi sebagai objek selfie. Mau foto-foto. Lah canggung pas mangap-mangap. Pluk mulai ora pantes. Pertanyaannya kenapa? Satu, saya nggak pernah tahu rahmat Allah itu diturunkan kepada saya pas pengajian di mana. Dan yang perlu Anda ingat, orang itu masuk surga bukan karena banyaknya amal, tapi karena rahmatnya Allah. Makanya kalau kita melakukan ibadah 24 jam seumur hidup, itu tidak mampu membayar nikmatnya Allah. Coba ibu-ibu. Nikmat yang kita peroleh dari Allah, wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha. Kamu tidak akan bisa menghitung. Dari panca indera yang kita miliki semuanya berfungsi, enggak ada yang bayar. Mata melihat enggak bayar. Coba. Pemandangan seindah Trawas enggak ada yang bayar. Pengajian tengok-tengok duduk di suguh, nyawang kiai ganteng. Wow. Gratis. Jadi ini sebelahnya tambah ganteng. Apa sing delok matane katarak. Coba. Ini kita nggak pernah bayar nikmatnya mata, betul Bu? Betul. Telinga mendengar kalimat-kalimat indah, tahlil, kalimat thayyibah, nggak bayar sewa kuping. Mulut tiap hari ngomong tanpa pulsa, nggak pernah bayar alat komunikasi. Coba. Hidung setiap hari mengeluarkan nafas, nggak pernah bayar onderdil lubang hidung.
Bahkan Pak Eri kelon sama Bu Ani nikmat. Sehingga menghasilkan Gemar Radani. Nggak pernah bayar sewa onderdil. Kalau Pak Eri bilang bayar Gus, oh berarti bukan di rumah tapi di gang sono. Loh, saya itu kan apa? Wong sebulan yang lalu saya bagi mukena hampir 500 mukena untuk mbak-mbak penghuni gang sono. Saya membagi 480 di gang sono, saya membagi hampir 200 di lokalisasi Sarkem. Gitu juga ada yang DM saya, Gus. Bagi mukena ikhlas apa enggak? Saya jawab ikhlas. Syaratnya apa Gus? Tolong untuk sholat, jangan untuk lemek. Aku yang ngono tau. Malah tinggal lap barang oleh ciloko. Nah, kenapa saya tidak pernah capek, Pak? Capek tidak pernah saya rasakan. Fisik saya itu, mohon maaf sama Pak Kapolsek, mungkin fisiknya bagus saya. Pak Kapolsek kalau naik sepeda sama saya mesti menang saya. Pak Kapolsek kalau naik sepeda mesti nggak kenceng dia, karena perutnya besar. Kalau perut saya kan ramping dan saya dulu lebih gemuk daripada beliau. Tapi gara-gara penelitian di rumah sakit saya jadi takut. Kenapa penelitian di rumah sakit? Rumah sakit membuat penelitian cowok yang perutnya besar biasanya burungnya kecil. Gara-gara penelitian itu dan langsung Pak Kapolsek tahan napas. Gara-gara penelitian itu saya berkewajiban waktu itu untuk kurus. Makanya kenapa saya rajin olahraga. Dan saya pas pandemi kemarin body saya sangat bagus. Berat badan saya cuma 72 kilo. Otot saya nambah tiap hari olahraga. Fitness. Kayak Pak Eri ini fitness. Awalnya fit atine ngenes. Saya olahraga hampir tiap hari. Malam nge-gym. Karena kan ngaji cukup online. Setiap pagi 2 hari sekali saya sepedaan sampai 120 kilo Jogja Sragen, Jogja Magelang PP. Ada yang suka sepedaan di sini? Saya ingatkan, bagi kamu yang suka sepedaan, tetap hati-hati di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Iya. Makanya ibu-ibu yang bodinya gede-gede itu tolong Anda olahraga deh. Lu beneran? Ingat Bu, di luar sana persaingan semakin ketat Bu. Kalau kamu pengen menjaga pandangan mata suamimu, tolong rawatlah bodimu. Saya selalu bilang, tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya pasangan. Kenapa? Karena di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan. Iya. Inilah Bu Ani, ya dandan sing ayu nih. Ndi wonge? Ani. Ndi ta wonge? Kowe sing ndi nik? Ora ketok raine Ani. Oh, kae to. Sing wedok ayu, sing lanang kaya ngene ya. Lah sing wedok ayu, sing lanang elek niku biasane berlaku teori syukur dan sabar. Jadi sesuk Eri mlebu surga mergo bersyukur duwe bojo ayu, Anik mlebu surga mergo bersabar duwe bojo kaya ngene. Tapi ya nyuwun sewu, good looking itu kalah sama cowok good rekening lah. Gitu. Lah Eri ki ra good looking tapi good rekening. Karena berangkat dari good rekening bisa menjadikan wajahnya Anik glowing lah. Makanya berlaku undang-undang di balik wajah Anik yang glowing ada Eri yang golong-gomeng. Insyaallah ngopi dhisik. Maka ibu-ibu tolong belajarlah dari kopi. Tetap menjadi hitam dan pahit, tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai. Iya, ora kaya raimu. Kopi itu sepahit apapun, selama good rekening aman ya Rian. Ini kayak ini ngenang ini mergo good rekening. Hampir good rekening, apa pengajian kurang seminggu wis lunas sih wadah.
Tapi jenengan mangan Pak Eri. Kula niku ora tau nambah duit. Duit yang dikasih jamaah di TV jamaah niku mboten nari mlebu kula. Pengen transfer teng pundi Pak Eri? Yayasan, enggak mungkin. Yayasan ceneken nggih wong liya. Dadi lak jenengan suudon Gus Miftah duwite kathah niku salah. Sing kathah duwite niku yayasan. Mergo kula ngurusi bocah kathah. Santri kula kathah, jamaah kula kathah, kula ngurusi lokalisasi. Saya pengajian di lokalisasi, bagi-bagi mukena klub malam. Niku konsumsi teng Yogyakarta klub malam niku kabeh sing ngurusi kula. Saya enggak mau. Jadi jenengan tindak teng pondok kula itu akan mendapatkan pondok yang semuanya gratis makan minum. Padahal jenengan perso santri niku lak mangan subhanallah Gunung Semeru pindah ning piring. Meduduk nih Anda. Nah, saya nggak pernah tahu panggung mana yang ada rahmatnya. Bisa jadi saya capek naik ke Trawas, ke desa apa nih Pak? Selempit. Selepi. Alah, jeneng kok selepi apa lho? Oh, mau ning dalan panesan dalane kok dalane selepi banget modelane mau. Oh, sepi. Niku nyuwun sewu. Ketika ada keikhlasan, ada hati yang qanaah menerima apa adanya, bisa jadi dari semua ribuan panggung yang pernah saya hadiri, justru panggung malam inilah yang menghadirkan rahmatnya Allah. Termasuk jenengan sabar nganteni kula teko jam 7. Saya baru jam 5. Sing ngongkon sapa? Oh jam 5 aku nembe rampung syuting lho sing ngenteni. Kok kamu nafsu banget sama aku? Ketika kemudian Anda lakukan dengan ikhlas, penuh dengan kesabaran, hati yang qanaah, insya Allah semuanya terbayarkan dengan rahmatnya Allah. Tidak masalah menunggu dalam waktu lama, toh pada akhirnya ketemu dengan kiai idola. Iya. Cah cilik ra ngantuk iki lho. Iya. Wis sunat lek kowe le. Wis diketok manuke. Wis. Lah urung sunat pengen tak saranke. Sunate aja ning Mojokerto tapi ning Jepara. Bentuke apik, ukir-ukiran. Maka kalau orang menikah itu ucapannya apa? Orang menikah itu ucapannya selamat menempuh hidup baru. Khusus Gemar Ramadhani saya sampaikan selamat menempuh bentuk baru. Tenan. Nah, makanya kenapa kemudian orang yang syukuran seperti ini disebut walimah. Napa Bu? Walimah. Walimah niku cara bahasa Jawane mangan enak. Mila kok jenengan diundang walimah berarti diundang mangan enak. Mila walimah niku sing penting mboten pengajiane tapi mangane. Mila Pak Eri gawe acara, acarane ana loro. Siji acara inti, nomor loro acara untu. Apa meneh wong wedok ketok. Mila wong wedok niku lak pengajian mesti nggawa tas. Tujuane mung siji. Snack itu rasel ngono kuwi. Mila wong wedok kene lemu lho. Ya Allah kalau sawak kok weteng kabeh to yuyu kan. Nah. Lho, ning kene ya ana wong to kuwi. Ya Allah. Kowe wireng ra ketok Kang. Begini padangan wae, ini padangan ra ketok meneng ireng-ireng iki. Nah, walimah niku bentuknya macam-macam. Ada walimah yang disebabkan karena menikah. Namanya walimatul urash. Kalau saya dulu Pak Eri, menikah itu enggak ada walimah-walimah. Ya wis mung ijab tok, ora iso nggawe undangan. Soalnya apa kere kuadrat. Lho kula niku rabi modal nekat tenan. Padahal mbah kula niku asline kaya 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8. Wis ra keduman belas. Kaya Pak Eri niki sebenarnya gantengnya turunan. Persoalannya dalane nanjak terus nah. Dadi ra ganteng-ganteng ngono. Walimatul urs itu walimah yang diakibatkan gara-gara menikah. Namanya kalau kayak polisi, kayak tentara ini biasanya ono apa nang pedang pora. Itu bentuk dari walimah. Kemudian ada walimah yang disebabkan karena akikoh. Jenengan dua anak bayi, kemudian dipotongkan kambing 2 untuk bayi laki-laki, kambing 1 untuk bayi perempuan, itu namanya walimatul hars. Atau orang biasa menyebutnya walimatul akikoh. Padahal sing pas niku namanya walimatul hars.
Ada walimah yang disebabkan karena anak dikhitan, namanya walimatul i'dar. Bukan walimatul khitan. Khitan itu proses sunate. Lah, walimah jenenge walimatul i'dar. Walimatul i'dar. Cara bahasa gampangnya napa nggih? Al-i'dar. Itu walimah yang disebabkan karena sunat, karena khitan. Mungkin orang awam pernah bertanya, tukang sone tak samplok cangkemmu lho ya, kaget ya. Aku kaget, aku blung ngono. Kayak mesti mau bar kosono ora cewek jahe. Cek. Nah, walimatul i'dar. Ibu, kalau Anda bertanya sama saya, sakjane wong sunat iku sing diketok napane to, Gus? Loh, kan kudu tak terangke, men eri paham. Lah eri ngerti wong eli perlaku kok. Ibu-ibu lah batin-batin, kok wong lanang kok sunat sing diketok ki apane to? Kok rasane enak. Loh. Sepil matamu, sepil. Aku ora percaya Gemar Ramadhani wis sunat. Sepile ndelok manukmu kaya ngono. Wali khitan niku sing dipotong mboten helme, tapi sakofah. Sakofah itu kulit pembungkus helm. Untuk menciptakan helm yang bagus. Kenapa? Karena jelas orang naik motor saja kalau nggak pakai helm terancam keselamatannya. Maka laki-laki untuk menjamin keselamatan istrinya butuh menciptakan helm. Mila wong wedok aja semena-mena karo wong lanang. Wong lanang iki perjuangannya berat tak kandhani. Demi dirimu rela untuk disunat. Ayo. Ana kalane dipotong iki susah. Ana kalane dipotong kuwi wong ra seneng. Napa? BLT dipotong umpamane mesti ra seneng. Tapi ana kalane dipotong malah seneng. Sinten? Gemar Ramadhani. Kelong malah seneng. Soalnya dikelongi sakofai muncul terbitlah helm yang baru. Kalau tahu takoni kali tiang Swiss. Apa bedanya orang sunat dengan tidak sunat? Oh beda. Bedanya di mana? Kalau orang sunat ibarat makan pisang dibuka dulu. Kalau orang tidak sunat makan pisang diuntal sak kulite. Enak dibuka dhisik, napa dipangan sak kulite, Bu? Aku takoni karo wong wedok, lah wong lanang ora perlu tak takoni lho. Lho, kok astagfirullah iki lho. Iki ngaji tenanan kok astagfirullah iki. Kayane astagfirullah rupamu, Kang. Jangan-jangan nakmu mau onceki nakmu. Padha kare kula takoni kali wong ora seneng karo tahlilan. Ngopo to wong NU ki lek maca tahlil ndase diubah-ubahke? Oh ya beda. Maca tahlil ndase diobahke karo ndase ra diobahke niku luwih enak diobahke. Padha karo wong gawe kopi. Wong gawe kopi wis ana cangkire, ana banyu panase, ana kopine, ana gulane. Supaya nikmat pripun? Diaduk. Ngene mboten? Diaduk. Lah wong tahlilan ngobahke sirah kuwi padha karo wong gawe kopi, ana kopi, gula, ana banyu panase diaduk nikmat. Tapi lah wong maca tahlil orang ngobahke endas niku padha karo gawe kopi ana gulane, ana kopine, ana banyu panase ora diaduk, ora nikmat. Ayo tak takon Bu Ani dan kawan-kawan perempuan. Jenengan pilih sing pundi? Dinengke napa diaduk-aduk? Diaduk ri. Mosok maca tahlil kok sepaneng. Abdul dzikri falam annahu la illallah la ora kepenak. Mila supaya nikmat ana senine afdalul dzikri falam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Lho, cara ngobahke sirah pripun Gus? Isa nikmatmu ana sing kaya kula wau. Ana sing kaya entung dilor ndi kidul. Afdalul dzikri falam annahu la illallah la illallah. Lho. Ya sak nikmate to Dan. Oh sing mantep ya Abdul Dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ono. Sing cowo pete pol ya ono. Abdul Dzikri fa'lam annahu la illallah la illallah la illallah.
Sing kemuayu kaya eri ngono. Afdalu dzikri falam anahu la ilaha illallah. Jadi wong ibadah itu asik. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Nah, jadi walimah yang diakibatkan karena wong ngetok manuk niku namine walimatul iqdar. Walimatul khitan. Sing dipotong napa sakofai. Sing mbiyen kurang ngajari pas zaman Deddy Corbuzier masuk Islam niku. Kula ngaji sak nggon-nggon takoni, "Gus, mau tanya Deddy Corbuzier sudah sunat apa belum?" Gus sing takon ki rondo ngono lho. Akhirnya kula ketemu Deddy tak takoni, "Bro, kayak jamaah do takon kalau kowe iki sunat apa durung? Masa kamu enggak percaya? Nyoh, lihat sendiri." Moh, aku yang ngono tok. Yo lah gede lah cilik kan aku malu. Akhirnya kula jawab, "Aku ki percaya kowe wis sunat, tapi wong trawas kalau ora percaya kowe sunat apa durung." Lah Deddy takon, "Bagaimana supaya orang trawas percaya?" Gampang, fotonen ku mau posting aku yang ngono. Terus ki walimah niki wau ben ra terputus. Ada walimah yang disebabkan karena bangun rumah. Namanya walimatul wakiroh. Jadi Pak Mas Eri di omah anyar, kowe nggih pengajian waliman, niku namanya walimatul wakiroh. Kayak Pak Kapolsek di omah dislameti ana waliman walimatul wakiroh. Tapi lak nggih omah lak dadi pejabat dan terus apik-apik dan dicurigai. Tenanan, saiki awakmu wis rasane koneko dadi pejabat di polisi. Pak tentara kuwi rungono. Ngono. Lho ki tenan. Soalnya saniki pejabat iku nembe disorot dengan gaya mewahnya, naudzubillahi min dzalik. Sing tumindak elek anake bapake ya kena. Lah mungkin tak terangke. Ngopo kok iso ngono? Mungkin tak terangke. Mila dadi pejabat kuwi dan prinsipnya satu. Mendingan sumaker aja kirmasu. Apa bedane sumaker karo kirmasu? Sumaker kuwi sugih macak kere. Lak kirmasu kere macak sugih. Lak wong slepi kira-kira sing akeh sumaker napa kirmasu? Kirmasu, kere macak sugih. Lak pengajian gelange cincine kuwabe dienggo padahal imitasi. Beda karo ibu sing kono kuwi kan tangane dikempit wae. Soalnya napa khawatir gelang karet ketok. Londone Gus nang nganggo cincin beda, kan aku kiai ini artis. Aku kelihatan tampil menarik. Padahal Mbah Mudine slepi yo beda. Yo wong kelasé dhewe-dhewe le, ana kaya Mbah Mudine slepi. Ya apa? Lah ya sing foto ngene jenenge slepi to kae, slepi yo. Lho wong iki kelasé dhewe-dhewe to lho. Ana kiai sing didapuk ngurusi wong desa, wong kampung kaya Mbah Mudin. Wis beda-beda. Sarunge nglinting ambune kelembak menyan. Sandale lili, sarunge gajah duduk. Nah, ta wis beda-beda. Ning kene jenenge sapa Pak Mudin? Sodiq. Dik, kowe ndi Dik? Wis beda. Wis beda-beda. Lho tapi Sodiq iki penting lho. Mbah Mudin iku menungso istimewa. Awakmu tapi ora tau ngajeni karo Mbah Mudin. Mriki jenenge Mbah Mudin apa Mbah Kaum? Mbah Mudin. Niku menungso paling penting. Dari urusan kematian, dari urusan kelahiran sampai kematian. Sing ngurus apa? Mudin. Tapi jenengan ora tau bangga lak duwe mantu Mudin. Lak duwe mantu polisi guayane. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Mudin. Nanti mantu kepala desa yang gue, mantumu sapa? Lurah. Oh, ndi lurah iki? Oh, iki lurah deh. Halo Pak Lurah. Wingi nderek demo teng Jakarta mboten? Nggih, Pak. Kurang gawean. Rasa demo-demo Pak Lurah disyukuri mawon. Wong dadi lurah 3 periode. Sak periode 6 tahun wis 11 tahun dadak demo-demo minta perpanjangan 9 tahun. Rasanya menghindari konflik antar warga. Lah pengen menghindari konflik antar warga Pak Lurah, rasa demo, mending desamu ngundang Gus Miftah pengajian. Masuk Pak Lurah. Masuk pengajian mau numpang ngeri Pak Lurah, Pak Lurah. Tasri.
Langsung lurahe batin. Kiai ini dancuk. Wis rasati medhewe Pak Lurah ngurusi warga mawon ibadah Pak Lurah nggih. Kalau minta perpanjangan alasannya menghindari konflik warga. Jadi alasannya orang masalah menghindari konflik warga. Modalnya orang balik ngoten niku pisan. Insyaallah. Muga-muga Pak Lurah mriki panjang umur. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe ya. Udah, alhamdulillah. Wis ora apa-apa, udan mawon. Iki bubar ya ora apa-apa, aku ngobrol karo Eri. Iki tadi mulai aku ngobrol karo Eri, santai mawon. Lah kula pengajian puluhan ewu dalu kula ngaji teng pondok pesantren Bumi Sholawat Gunung Gusali yang teko wong 30.000. Wis ora perlu ngaji niku arepe titik akeh kula malah seneng wong titik. Barang niku yen titik langka, yen langka antik, yen antik regane larang. Wong sak mene kampung sak trawas sing teko iki berarti niki sing teko termasuk makhluk langka. Wah, udan tetep ngaji. Lah langka berarti jenengan antik, lah antik jenengan regane larang. Piro yu? Malah kaya ning trawas. Malah kaya ning tretes piro. Sepeda maling Mbah Mudin niku wong penting. Tolong jenengan ajeni tenan. Lah malam bodoh niku lho jenengan sowani gawake salam tempel, gawake fitrah. Niku Mbah Mudin. Dik, Sodik tak goleki kowe, Dik. Lho saiki sapa nyuwun sewu? Pak Lurah mati, sing bungkus sapa? Mbah Mudin. Polisi mati sing bungkus sapa? Mudin. Tentara mati sing bungkus sapa? Mudin. Sak sugi-sugi Eri, mati sing bungkus sapa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe ngopo. Monggo niki udan kapureh kondur mawon monggo. Kula tak ngobrol karo Eri mawon monggo. Napa? Larang-larang di ora urune cerewet yu. Ora urune protes. Awakmu kok urun, jalak pengajian kae. Lah ana kotak infak 1.000, 50.000. Si mau cemplung kene kotak infak 1.000 napa 1.000? 1.000 ri anak buahmu kiri. Ah tak ndelok munyuk ning kebun binatang sangune 1.000. Pengajian delok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan wae ngajeni kiai napa munyuk? Munyuk. Nah, yang pengen saya sampaikan ini. Anakku Mas Gemar Ramadhani. Le tak takon le, cita-citamu pengen jadi apa le? Ayo tak takon le. Pengusaha. Wow, pengen jadi pengusaha. Jos. Ngapa pengen jadi pengusaha le? Nyontoh bapakmu ngono. Bapakmu pengusaha apa le? Kowe ngerti apa ora? Kowe ora ngerti wong tuane usahane apa. Kaya kula duwe anak, duwe kanca polisi. Anake ra ngerti ndak bapake polisi. Soale intel. Lah intel ora tanggo seragam. Lah dak iki lucu dibonceng bapake ning dalan ana tilangan polisi wedi. Bapak nang ngarep ana polisi. Lah ora sadar yen bapake polisi. Mergo bapake intel. Lah kula niku mbedake polisi kuwi intel apa bimas dan enggak perlu lihat seragamnya, cukup dilihat dari batuknya. Lah intel biasanya watuke diempet-empet. Soalnya intel. Tapi lah bimas. Aku bimas biasanya. Bapakmu pengusaha apa, Mas Gemma? Apa? Papan reklame. Kowe pengen terus usahane bapakmu? Jadi pengusaha sing apik le. Aja kaya ning tretes pengusaha kroto. Apa kuwi kroto? Makan manuk. Manuk sapa? Lurah. Mboten Pak Lurah ya. Bila ibu-ibu mengki dalu kondur, ketemu bojone, langsung matur sing sae, "Pak, krotone pun siap." Ngono ri, ketemu anik yo ngono ri. Kroto. Malah Heri nyanyi lagune Gus Miftah. Saben malam jemuah, bojoku angel digugah. Saben malam jemuah, bojoku angel digugah.
Aku rato dibagi terus aku budal patroli banjur metu bengi gugah rondo etan kali. Sapa kuwi? Eri. Nah, kenapa saya tanya kamu cita-cita nak? Saya bilang begini ya, Mas Gemar Ramadhani. Wis bacot kudanan nggo payung. Kowe yo ngono tak gawake payung bono wis nganggo mantrol. Cie. Lah, kemana kaya pacaran demek-demekan iki ngopo ya kayak gini. Kamu jangan begitu. Aku jadi pengen ke Tretes. Ceramah. Masa aku kelon. Apa? BE iki apa? Mungkin mbok menawi ngono. Halah yu. Ngomong waton bener. Oh, BE iki mungkin ngono. Oh. Iki bahasa apa niku? Bahasane wong Slepi niku. BE. Jangan BE iki jangan-jangan kependekan, bebek metu teleke ngono. Wong ning ngomong ning ternyata sok BE. Pak Eri ngerti kenapa bebek niku enak? Mergo ana huruf bini, ana bini ora enak. Tapi luwih enak lah bini diganti T. Kok tetok ki apa ya tetok goblok ta iki? Tetok iki lho. Tetok. Cahadra ki rusak cangkeme tetok ki apa? Iki bocah-bocah iki do jomblo wae iki. Ndang rabi. Oh ya dongake, malah prinsipmu salah kok. Cinta ditolak, gang sono masih buka. Halah. Nah, supaya anakmu ki kelakon gayuh cita-citane Mas Heri. Kuwi wong tuwa ki duwe kewajiban telu mungguhe anak. Coba jenengan pirsani tenanan. Bu Ani mau kayak Bu Ani ki nggendong sapa ta kayak nggendong anak ta kayak. Oh, ndek anak bayi to Ani. Oh. Ani. Berarti Eri ki saingane Roma Irama. Ani. Tapi karena jenenge Ani dan Eri. Men sing jatuh cinta Eri dhisik apa Ani dhisik? Ani iya rupamu riri gua ya. Ani nogo sono. Aku dikejar-kejar aku. Rupamu riri wis entuk ngomong ngono. Lah aku mbiyen tenan Mas Eri, aku belas atau pacaran. Soalnya aku mbiyen kere ana wong wedok sing gelem karo aku. Jomblo aku mbiyen. Tapi saya sampaikan di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Pada karo Eri, saya yakin di balik kesuksesan seorang suami ada doa dari seorang istri, betul? Itu artinya Ri, semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Langsung Eri jawab acur, cum. Kowe hati-hati, Ani ketoke menengan. Lak wis ngamuk, ketok manukmu riyen tenan. Wis. Oh, sak gagah-gagah wong lanang ya ketemu wong wedok tetep kalah. Mbok kapolsek ning kantor galak. Ketemu bojone ya kik. Iya, Mama. Aku heeh. Eleh, sak pinter-pintere kiai iki lho, Pak. Diketak bojone ya goblok dadak kok dadak nono. Wong wedok dilawan. Mula geting aku. Aku mbok wong wedok iki dibuat dari apa lho? Menangane ra umum. Buktine apa wong wedok niku menangan? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu, betul? Lah jenengan takon madu kali kula mang takon. Kula ahline madu. Kula iso mbedakake madu asli karo madu palsu. Carane pripun Gus? Gampang. Madu taruh di atas meja, dirubung semut palsu, berarti mengandung gula. Madu taruh botol, dikocak-kocak goyang, palsu berarti mengandung air. Madu bawa pulang, istri marah, asli.
Sediamuk kowe Pak Lurah. Jenengan kademen Pak Lurah ngene. Enggak? Tindak gang sono enggak? Ngopi-ngopi ngono lho. Lurah kuru biyanget nih. Iki tau mangan ra Pak Lurah? Lah kuru biyanget lho. Ketoke lurah niku lak kuru ngoten niku mangane karena napa Dik? Oh kathah. Wong ki lak mangane akeh tetap kuru Pak Lurah, itu dua kemungkinan. Saya ulangi, orang kalau makannya banyak tetap kurus itu dua kemungkinan. Anugerah atau azab. Kita ya azab Lurah iki. Lho kurang aja terus cangkeme ngono. Azab nguntal BLT. Matamu ki lho ngawur wae. Lurah wong jujure kaya ngono mau rasani BLT. Sing mumet ki lurahe tak kanelakno BLT. Ora kok untung ora. Lah kepiye BLT untuk orang miskin? Wong sak desa ngaku miskin. Bener Pak Lurah? Sing duwe mobil ngaku miskin. Dadi sesuk Pak Lurah, lek ana BLT untuk orang miskin sing sugih ngaku miskin, mang dongake. Nggih Bu, jenengan kula dokeki BLT. Tak dongake muga-muga jenengan kere sak lawase. Setuju Pak Lurah? Kowe malah curiga karo lurah. Alah aku ora didumi BLT, mesti BLT ini didumke dulure dhewe, ngono kowe. Apa ora? Kowe mesti ngomong ngono to? Itu benar. Benar-benar salah. Mesake lurah lho mikir BLT nganti belas ra iso lemu lho. Sawak kok balung kabeh Pak Lurah, Pak Lurah. Mesake lurah iki. Ana mau ngomong lak wong lanang iki wetenge gedhe manuke cilik, lah Pak Lurah wetenge cilik berarti manuke ora ya. Wis dongake muga-muga Pak Lurah mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Aja Pak Lurah. Mangkat di dalam Pak Lurah. Ben ra kuru-kuru banget lho. Apa jenengan atau mangkat selamatan kok kuru iki. Nah Bapak Ibu, anak itu harus menggapai cita-citanya. Tapi sak derenge kula terus ki bab cita-cita niku nyuwun sewu. Anak niku iso apik, soleh, solehah. Itu yang paling berperan itu ibunya apa bapaknya? Ibu. Kok neng slep iki lucu ya, ana wong lanang cangkem wedok ya. Lha wong lanang liyane ning kono indekem ning kono dhewe lho. Gencah kowe iki jenenge sapa? Sapa? Sukir. Alah. Ya Allah. Kir sukir. Jenenge sukir, susu sak takir. Lah malah jongkrok-jongkrokan ya lho. Ya Allah. Oh iki tetep kalah kir karo wong wedok. Piye-piye wong wedok lebih kuat daripada wong lanang. Wong wedok iki kuat tenan kok. Gunung loro digembol dhewe kok. Lah kaya sukir iki lemah. Nggawa ndok loro njaluk tulung manuk. Lemah keplak-keplakan ya lho. Coba kita lihat dalam sejarah kenabian Bapak Ibu. Siapa yang lebih niki dalam rangka menjadikan warganya Pak Lurah niki wong apik kabeh, generasi-generasi emas, amin. Jadi sesuk sangka slep iki muncul wong-wong top. Wah, sukses kabeh kaya Mas Eri. Jadi Mas Eri iki keren, ngundang pengajian sangune pira sakmene belas ora dinyang kuwi si Eri. Lah lurah kuwi wis murah dinyang. Jirene Eri, yes. Tak wangiri. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Coba kita delok Pak Lurah dan Bapak Ibu. Para nabi biyen. Ada nabi namanya sapa ya? Nabi Nuh. Nabi Nuh niku rabi ping pindho. Istri pertama namanya Sofuro. Sofuro niku wonge ora ayu tapi soleha. Anake
Nyuwun sewu, anake 6, lanang telu, wedok telu. Niku dadi wong apik kabeh. Soale napa? Sofurae solehah. Nabi Nuh rabi meneh. Yang kedua, istrinya cantik tapi tidak solehah. Namanya Wil'ab binti Ajwil. Anake loro nakal kabeh. Siji Kan'an, nomor loro Balus. Kuwi anake Nabi Nuh sangka wedok jenenge Wil'ab binti Ajwil. Dari kasusé Nabi Nuh Anda bisa melihat, senajan to lanange nabi, wedoke nakal, ternyata anake dadine elek. Tapi sebaliknya, sing lanang nakal, sing wedok solehah, anake berpotensi dadi apik. Contoh Nabi Musa alaihissalam. Zaman Nabi Musa, zaman Fir'aun niku lak gak ada undang-undang. Ciri-cirine Fir'aun niku napa? Percaya karo dukun. Dhek ngaku Gusti Allah, tapi Fir'aun niku percaya karo dukun. Dadi lak wong sakniki percaya karo dukun, jangan-jangan anak turune Fir'aun. Tenan. Lah, tak meneh contoh. Zaman Fir'aun kuwi Pak Eri, ana undang-undang ini gara-gara cangkeme dukun bisiki Fir'aun. Mas Fir'aun, apa Din? Masa dukune Fir'aun Samsudin yo dudu kok ngarang wae ku apa Din. Apa Mbah Dukun? Kowe gawe undang-undang, lah ana bayi lahir lanang kuwi patenono. Kenapa? Karena dia akan menjadi kompetitormu sebagai seorang raja. Fir'aun percaya, setiap bayi lahir langsung didelok, titit nopo tutut. Tutut selamat, titit dipateni. Kuwi beda karo zaman jahiliyah. Kalau zaman jahiliyah titit selamat, tutut pateni. Lak sing zaman jahiliyah niku sing dipateni bayi wedok, zaman Fir'aun sing dipateni bayi lanang. Kenapa zaman jahiliyah sing dipateni bayi wedok? Soale miturut tiyang jahiliyah wong wedok niku boros. Ning ketoke hooh lah kuwi. Lho wong wedok iki boros ora omong lho, Pak. Jajal kaya Pak Eri iki pengajian simpel duwe omah duwite akeh. Alah paling pecine siji, nganggo baju siji, kathok siji. Paling ra sempakan. Ora ketok. Jajal wong wedok ke raine ya Allah. Alis ketok apik ya lukisan. Kayak nganti alis kaya galengan kalau ya Allah. Rai ketok rata ya pupuran. Irung ketok mancung ya suntikan, bibir ketok alus lipstikan, untu rata kawatan, bodi ketok dhuwur sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Ngono wong wedok bengak-bengok, gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi ki raimu ki lho tak kandhani. Lho Pak Kapolsek, saya cukup dari alis. Itu menggambarkan perempuan ki reso diatur karo wong lanang. Lah kepiye? Alis gaweane Gusti Allah wae dikerok dilukis dhewe. Luwe percaya karo gaweane dhewe tinimbang karo gaweane Gusti Allah. Lah aturane Gusti Allah dilanggar apa meneh aturanmu riri. Jadi Pak Lurah modar kowe ri, modar kowe ri. Engko Lurah dibales meneh santai wae. Bahanku nggarepi Lurah jek akeh tangan. Ora apa-apa ya ora urun, ora apa-apa. Lah singkat cerita Pak Lurah, ibu kandungnya Nabi Musa niku nglairke bayi Musa. Bingung. Mergo krungu undang-undange Fir'aun, bayi lanang dipateni. Akhirnya apa yang terjadi Pak Kapolsek? Bayine Musa niku dikentirke neng kali. Dikentirke bahasa Indonesiane napa ya? Loh, mosok dihanyut iki kelelep sak bayine, Pak. Kuwi hanyut. Lak dikintir kayak gini bayinya masih di atas air. Lak dihanyutkan sudah di dalam air. Wih lo angele bahasa Jawa Pak Eri. Oke bahasa Jawa sing rano bahasa Indonesiane. Mboten tenan. Nguyuh anyang-anyangan. Napa Pak Lurah? Mosok kencing macrit ora iso. Nguyuh anyang-anyangan iku bahasa Indonesianya kencing tawar menawar.
Aku dadi ngomong anyang-anyangan dadi kelingan ilmune wong Jawa. Ilmune wong Jawa ki ampun lho, Pak. Ana anake anyang-anyangan. Wong Jawa ki aneh, sing ditaleni ora manuke tapi jempol sikile. Ayo. Kuwi lek nganggo nalar hubungane apa jempol sikil karo anyang-anyangan. Kan ora masuk. Tapi nyatane mari. Meneh ilmune wong Jawa ki sing aneh-aneh. Tangan cantengen. Ayo diapake Pak. Leboke bol pitik lho. Apa hubungannya cantengan karo bol pitik? Ilmune wong Jawa ki ampuh tenan. Matane abang. Sing dijawe napa? Silite. Bokonge. Sing abang silite wae aja matane. Anake ketutuk mlentung. Ditambani karo idune mbokne. Kuwi lak percaya ya mari kok, Pak. Kula mbiyen jaman ning pondok niku digone rumah sakit ora mari. Mbok kula teko. Kula keng turu, ndas kula niku ditetepi bokonge mbokku. Mari. Padahal ambune ya kewecut kae. Wong mbokku lali rong cewek. Mari Pak. Ilmune wong Jawa. Lha nggih ta? Wong ben ngoten niku Pak ilmune iki. Cantenge lebokke bol pitik slup. Aku khawatir lan ndok pitike, jangan-jangan kayak pitik iki ngendok mergo dijimur iki. Ning siloje wong slepi. Ngidak telek malah diambu kan goblok lho. Iki telek apa ya goblok mentang iki aku. Gitu Pak, ada ngidak telek diambu, ora percaya. Ngidak telek kok diambu. Jan mila mbiyen ana wong ngarani Miftah Gus Telek. Nah, aku seneng. Aku diarani Gus Telek seneng. Kenapa? Karena enggak ada ora kok diambu goblok lho. Mergo diambung jirene. Ora mergo diambung. Kula diarani Gus Telek seneng. Soalnya napa ora ana wong wani ngidak-ngidak telek. Ana telek mesti diinggati, telek ngono. Kaya mbiyen kula ning pondok niku nakale ra omong kanca kula kan gaweane ngurusi kandange kiai kula ngurusi ayam telur niku. Lah kok toko kandang wis glupak telek nika. Kanca kula do turu mondok, tak usapke ning irunge. Lah pengi tangi kabune telek ya digoleki ya ora ketemu kok. Wong telek ning irunge digoleki telek endi ya? Kula iki jeneng pondok ben dua bleke ra umum. Pol. Ini alhamdulillah dadi kiai. Lho kanca kula sing ngalim-ngalim, sing soleh-soleh melamung ora dadi kiai. Kula iki mbiyen ning pondok cah 40 Kang. Sing ora tau ngaji mung kula dhewe mergo kula keng ngurusi ayame kiai kula. Suwagrek cangkemmu lho yo kuwi. Malah ngelokke ngambut telek. Njen heeh. Mboten soalnya waktu kula niku habis untuk ngurusi tabarukan, ngurusi ayam telure kiai kula niku. Lah bocah 40 sing mondok niku sing dadi kiai nggih kula dhewe. Mila lan jenengan duwe anak ning pondok ra tek pinter sama seneni. Sak goblok-goblok ya anakmu ning pondok begitu mulih mesti pinter dhewe. Lah soalnya sak keluarga sing mondok ya mung anakmu dhewe ngono lho. Mila lak duwe anak goblok niku rasa mak seneni. Karena bisa jadi dia bodoh secara akademik tetapi punya kemampuan yang luar biasa. Aku ketok kok rupa-rupa kaya Eri iki mbiyen sekolah enggak terlalu pinter. Tapi pinter golek duit ya Rari. Ah, kowe sekolah bolosan ketok rupamu riri ya gitu loh. Tapi pinter golek duit ngono lho. Pinter nyetak rekening. Pak Lurah ki pinter, tapi duitnya rata ekeh ketok. Santai mawon Pak Lurah, jangan minta kaya tapi minta cukup. Karena banyak orang kaya hatinya tidak merasa cukup. Jangan minta senang tapi mintalah tenang. Karena banyak orang senang hatinya tidak tenang. Wong ning gang sono kae senang Bu, tapi atine ora tenang, wedi konangan. Lha tenan aku pengalaman kok. Kok pengalaman pribadi, pengalaman ngecek wong ngono kuwi kok. Kan aku kiai ini begenggek. Wong nyatane aku wingi ngaji ning gang sono ya ora ngomong begenggek. Kan ya ora mungkin aku ngaji para begenggek rahimakumullah ora mungkin. Nah Bapak Ibu rahimakumullah. Cerita Nabi Nuh tadi itu menggambarkan nak bapak Nabi saja anaknya rong mesti api lah mbok elek. Tapi beda karo Musa.
bayi dikentirke. Ndelalah kersane Allah Pak Lurah. Pak Eri, qadarullah. Bayinya Musa itu mendarat di belakang kerajaan Fir'aun. Ditemu karo bojone Fir'aun yang bernama Siti Asiyah. Bukan Aisyah, Asiyah. Lah Aisyah niku bojone Kanjeng Nabi. Lah bojone Fir'aun namine Asiyah. Kir sukir rungokno. Nah, bayine digawa mulih, ketemu Fir'aun. Fir'aun ngamuk, dancuk kono bayi lanang ngoten. Lho jenenge ngamuk lak ngono kuwi ya Fir'aun ya mambu Surabaya kok. Nah, umpama Fir'aun wong Surabaya mesti ngoten niku. Kaya wae dalu kula ngaji ngene Abah Ali Bumi Selawat Sidoarjo kula ditakoni. Gus Miftah ki ngopo kok seneng ngomong dancuk? Ora kok seneng. Saya itu ngomong dancuk, satu karena saya merasa dancuk itu bukan misuh, saya tahu sejarahnya dancuk. Nomor dua dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Karena kalau sampai tidak ada yang ngomong dancuk, saya khawatir dancuk diaku-aku oleh Malaysia. Lho saniki lah barang-barang Indonesia diaku karo Malaysia, reok Malaysia, keris Malaysia, batik Malaysia, wayang Malaysia. Lah saiki ra ana wong sing wani ngomong dancuk, jangan-jangan nanti dancuk diklaim Malaysia. Maka saya sregep ngomong dancuk dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Hidup dancuk. Ngono Pak Lurah. Jadi aja seudon dhisik kali kula. Lho kok Gus Miftah ngomong dancuk fasih, soalnya Gus Miftah ngerti tajwid. Jadi panjang pendek pas. Bahkan kadang-kadang aku ngomong dancuk nganggo kol-kolah karo ikhfa dancuk ngono kuwi. Fasih. Nah, begitu ketemu Fir'aun, bengok Fir'aun. Asia, nggih kula Fir'aun. Kuwi sapa? Bayi. Lanang wedok, lanang. Langsung Fir'aun ngamuk. Pateni. Asia matur, "Gose Mas Fir'aun, aja ngamuk-ngamuk dhisik to, senengane kok nesu-nesu. Aja mok pateni." Lah ngopo? Jenengan nak gadah undang-undang. Bayi sing dipateni kuwi bayi lanang sing mok goleki. Iki bayine teko dhewe. Aja mok pateni. Delalah Pak, sak galak-galake Fir'aun ngaku Gusti Allah, manut karo bojone. Maka sejarah mencatat sejak saat itulah suami kalah sama istrinya. Berarti lah Eri kalah karo Ani, ya kalah si Eri mongko ya Fir'aun. Sukir luweh parah. Nah Bapak Ibu, satu ini saat ini kalau terus ke Bapak anak, kan kalau sering takoni, wong Islam niku angsal mboten nampa sedekah atau nampa pemberian dari orang non Islam. Lah miturut jenengan angsal napa mboten? Tanggane jenengan Kristen, menen jenengan berkat angsal napa mboten? Angsal. Orang yang mengatakan haram nanti dulu. Kalau menerima nafkah dari orang non Islam atau orang kafir itu haram, berarti seumur hidupnya dari bayi sampai dewasa Musa itu mengkonsumsi barang haram. Lewang Musa sing gedheke Fir'aun. Logika berpikirnya ngono lho. Kalau nampa pemberian dari orang non Islam atau orang kafir itu dianggap haram, berarti darah dagingnya Musa itu haram. Wong Nabi Musa niku diurusi karo Fir'aun. Lah ceritane Nabi Musa menunjukkan bahwa wong Islam niku angsal nampa peparingan sangka orang non Islam. Contoh Pak Kapolsek, awakmu diwenehi hadiah karo Pak Kapolri non Islam itu boleh, bukan haram. Selama barang yang dikasih barang bagus. Maka undang-undangnya halalan thayyiban. Maka saya marah besar sebenarnya, ini belum saya keluarkan. Ana selebgram wonge wis ora ayu, bentuke welek, ngakune agamane Islam, makan daging babi dipamer-pamerke. Kuwi bajingan kula kandhani. Bajingane teng pundi ngeten.
Kowe iki arep mangan barang haram ku urusanmu. Umpamane si Erir mendem ku urusane cangkeme Eri, kula ora perlu melu-melu. Wong ora perlu tak kandhani haram wis ngerti kok barang kuwi haram umpama